dados raja wong agung Astina Prabu Duryudana datan kenucap Bramantya pasewakan Jawi Pati Sengkuni ngawe para Kurawa kumlawaning asturna ating para Kurawa yen Jinandra saking Mandarawa kaya mliwis mabur ing gegana miber kotrang geger umum gayaning para kawula Ungkaping Pramadya Bala Bala lirsa wikum yung pendeperi mangkong yaya ganduan rimang pendeperi monyo mangkong
Pamuan. Daljawi lungsung pamarti. Medal latar bagaimana kabar Paman? Medal Jobo wis puyeng Paman. Enak ora kepenak. Kulenggang Putu Kartomen nyadung dawuh Certayu nyadung dawuh glok. Paman. Ingkang putra cici traksi nyat dodong. Pupul kalih. Pamuan. Ya nopo ora diempani lombongan. Diempani ngentek-ngentekno mang. Ing atase mung cloto kalau oyak entek akeh. Tekor limbandal. Wah, jan. Ala tombokno apa ya, Mang? Kulenggang putri-putri bagati nyadung dawuh. Kurawa, lho. Aja banjur kowe mung senengene ana dawuh terus ana kanugrahan. Nek ana wong tuwa nyedak karo kowe dianggep arep ana rejeki ngono kuwi apa dapurmu. Rai Badogan. Tekaku mrene geger kaputren. Odo-odo pasrakan bubarake mergo sungkawane kakangmu Angger Duryudana ana maling. Wonten maling. Maling nopo Paman? Maling bojo ngomong. Aduh. Bojone sinten sing dimalingi? Wah, ojo-ojo bojo kula. Kula teng mriki bojo kula teng Bulidi. Gondol. Waduh. Adikku, Dik. Aja nganti dodo ngono kalau Yuli nang kono kuwi. Iki lho koe. Ana kajine balane. Waduh jan. Iki maling-maling kabeh kuwi. Udu kuwi. Angger Ratu Banwati ingkang gonjak caru bawor mulgi dina riklampit bungkake bulbudalke Kurawa. Broi patang sayuta kaputen kadileng kempung bakul bengap. Aja nganti mrucut maling guna caru bawor. Kula jumbu mat budalke iki. Budalno dina saiki. Oh